Goreng tempe uyah bawang nyambel goreng rese karo mbobor jesim. Halo dulur, kepagi malih kalih kula wong desa. Kegiatan dina kinyong diawali dengan ngentas segane rampung tak lanjutake karo nggodhog kluban. Klubane kene nggon kene nyong nganggo kluban jesim sing gak tak gawe bobore engko digodhog ndang nganti mateng karo nunggoni mateng nenggon kene nyong karo tak nyambi goreng tempe uyah bawange. Digoreng ndang nganti mateng ndang nganti garing ndang nganti golden brown karo nunggoni mateng nenggon kene nyong karo tak ngulek bumbune ki kur nganggo bawang, brambang, kencur, kemiri karo ketumbar diulek klithak-klithuk ndang ngasi lembut. Andang-andang tempene wis mateng wae langsung tak entas tak lanjutake karo goreng bawang brambang lombok nggih gawe sambele engko nek wis mateng langsung dintas dilanjutake karo goreng resene karo nunggoni resene mateng nengon kene nyong karo tak nyambi ngulek nggih gawe sambele engko. Diulek klithak-klithuk nang ngasi lembut mbase wis lembut dicicipi rasa nek wis mateng caru bilenga cikine ora mbrangas. Andang-andang resene wis mateng langsung wae dintas. Nah ki klubane tak tiliki kek wis amoh wis mateng langsung wae tak entas tak lanjutake karo tak rajangi. Nenggon kene tak rajangi kek cekene klubane ora tengklolor. Rampung ngrajangi tak lanjutake karo numis bumbune ditumis nang nganti mateng. Mbasa wis mateng tak tambahi gula uyah karo micin. Santene dicukurake sekalian disosolake karo kluban jesime sekalian diwedak aduk meneng ndang nganti tercampur rata ditunggoni nganti nyresep nganti umep. Mbasa wis nyresep wis umep dicicipi rasa nek wis mantep terus dintas. Nah ki nyong wis matengan kabeh dulur. Rika-rika pada masak apa dina ki? Nyong masak sing seger kaya ngene iki. Ayo sarapan bareng karo nyong. Ya wis ya nyong tak pamit tak pareng.